Jambu krikil iki wis kebacut nemplok ning dodo. Apa? Watu cilik jenenge krikil. Terus Nemplok dodo jenenge krikil. baru. Lah apa? Kutil. Kutil iki rak penyakit. Wong kuwi iki marahi penak kok. Penak lho. Penake penak liring endi? Coba. Yen sikil wedhus kae jenenge kikil. Kikil. Ayen ngisor weteng kae jenenge. Ya Allah tolong. Sor weteng kok benderi. Berarti pas menguruk neng sor weteng kuwi. Ya, monggo jambu alas. Sembe terus kelingan ramah kemuyune tresno lan kasih sayange karepatiku lakon dadi bojone yo sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasaning ati yen aku ra lakon melu duweni yo jambu alas kulit ijo sing digagas wis duwe bojo ana gula ana semut yen durung rondo aja direbu supane kanthi yen kula sudah digawe yo tekate ati ora bakal urut ganti manis rasane senajan tilas isih penak rasane kelingan manis eseme terus kelingan ramah genune terus lan kasih sayange karepatiku lakon dadi bojone yo jambu alas kulit ijo sing tak gagas wis duwe bojo ana gula ana semut durung duduk aja mbok rebo kasihan deh lo supane pati yen kula sudah digawe tekate ati ora bakal urut ganti yo rosa supane pati harap sehidup semati yo senengan sendiri bareng-bareng dilakoni jambu alas lho manis rasane senajan tilas isih penak tumpakane hop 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 kuwi mau apa lho lho pit motor sekenan kuwi lho jambu alas kok tekan tik mau wong sinajan tilas isih penak tumpakane
Nek pit montor iki ra tergantung sekok. Iki ra gaul kok iki. Oh iya, delenge sak gauli. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis kadung tresno. Nelongso rasane ati. Yen Mas Mulyono ra kelakon melu duweni.